Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Toyota Rush 2024 manual warna favorit putih skincarean. Kamote SRT plat K tangan pertama full set kilometer baru 13.000. Nah, ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil wapi tahun enom moro nenggone showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Ki kuncinya wis kiles, AC-ne double, wis TV, wis pokoknya kari nganggo. Bensinnya wirit, pajaknya murah. Kita sepil dalamnya. Mobil pilihan. Oh, walah apike kene jerone. Ya. Mobile je bungkusan plastik kabeh. Kaya ora tau dilinggahi yo ya, wis TV bawaan dari pabrik. Tombol setir. Apa iki jenenge setire kok jeruk purut ya. Kuncinya juga double. Monggo mas-mas sing butuh yuk ndang teko rene. Kuncine wis kiles kaya Pajero. Ayo piye TKI padha ora pengen, monggo sing pengen nyenengno keluargane lo ya. Iso cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Lengkap semuanya. Pokoknya tinggal apa iki? Tinggal ngisi bensin. Ayo siap jalan-jalan. Cocok buat tahun barunan ya. Nyaris baru. Wow. Dari depan sampai belakang joknya masih bungkusan, AC-nya juga double, longgar, airbag-nya juga ada ya. Di tengah ada, di depan juga ada. Udah ada pengaman asli dari pabrik. Ayo mak-mak, monggo. Ban serep belum pernah turun. Udah dilengkapi sensor kamera ya, ini asli bawaan dari pabrik. Oh ya iki. Jadi wis ora raget piye-piye, Mak. Sekali nganggo tok apik mobile. Ini penampakan dari belakangnya. Oh ya, joke seh bungkusan. Apike ngene ya. Durung tau dilinggahi. Saya jajal linggih Mbak Nunung. Walah kepenake pol. Ayo saya kepengen ndang teko loh. Daripada beli baru, mending tuku neng showroom Pahala. Keneng apa? Iso jagong, iso ngombe kopi. Pokoke paling penak ning gone Mbak Nunung. Ya iki ya mobile. Saya kepengen langsung satset WA. Aja ngongko selak payu. Nek wis payu Mbak Nunung mbok kon luru. Angel masalahe taune iki kan nom. Tetep wonge jedo seneng nganggo. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo dilarisi. Mobil Rush manual 2024 dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Monggo-monggo. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2018 pemakaian 19. Sapa sing ora ngerti tumpakane Expander? Mesti kanca-kanca do ngerti ya tumpakane paling enak, mentul-mentul, sobek rempuk. Kamote SRT warnane putih skincarean. Mobile lho gagahe ngene ya. Ngarep mburi ora bempere. Wis kari nganggo. Kari jalan-jalan. Monggo kanca-kanca sing butuh. Nah, ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Expander Exit manual pemakaian 2019 dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Bagi teman-teman yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo taruh. Kita sepil dalamnya. Ki lagi teko bener, apik mobile wis istimewa. Nek rak percaya buktekno teko langsung ning showroom. Oh, mobile wis istimewa ya. Apik, resik, wis coveran. Wis ana TV-ne, tombol setir ya. Full iki.
Walah full sak buku-bukune. Monggo. AC-ne ya double. Tumpakane penak. Nggone iki ya longgar. Iki penampakan dari tengah ya. Resik nyaris baru. Istimewa. Monggo Mas. Mbak, Pak, Mae, TKI sing kepengin nyenengno keluargane iki lho ora rugi. Mobile apik, tangan pertama. Full variasi. Oh. Burine wis ana bempere, pengamane. Ya, tinggal pakai apike ngene. Mobile warnane favorit putih skin kanan. Kita buka bagasinya. Bagasine longgar. Iki ditekuk iso dienggo turunan. Tumpakane lho ternyaman di dunia. Mentul-mentul. Mobil nek mewah iku ya. Ana gondok ana, beras ana, buah ana. Ayo mak-mak sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala. Kunci sak dongkrake ya ana nggone dhewe mak. Oh, apik. Komplit. Sing kepengin mobil ning ngene Mbak Nunung kudune ndang sacet selak payu. Kaya wingi wae urung sempet review langsung payu tanggane dhewe meneh. Ayo tangga desa, luar Jawa, luar negeri ayo ndang rene. Iki mobile apik lho ya. Monggo. Ban-bane kuandel, siap pakai. Dienggo 2 tahun nggo dhewe ra mikir ganti. Mobile mata sipit. Ya. Apike ngene. Expander Exit manual 2018. Platnya K, tangan pertama full set. Wis ana bentunge. Oh, gantenge ngene. Tanduk dhuwur ya ana. Pokoke cara wong ngono ya cibarek. Wedok wayu ya iki. Ayo mak. Dilarisi. Expander Exit manual 2018 dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego tepat. Saya kepengen tekon apa nganu wae langsung WA. Saya kepengen tukar tambah teko Moro showroom. Wis ngono wae. Cukup ya kabeh kok. Saya kepengen luwih detail WA. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2019. Platnya H, warnanya putih skincarean. Ayo monggo sapa sing arti tumpakane Expander paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Wingi teko 2018 ora usah review bablas tanggane dhewe. Monggo teman-teman sing pengen ayo ndang sacet selak payu. Mobile apik tinggal pakai, yuk. Oh, iki dalemannya. Monggo. Ya, terus tire wis ana tombole. Mesin interiore, double airbag. Iku kan. Ya, ini double airbag. Wasene double, super dingin, tak doi tenan. Enak, Mbak Nunung angger dina puwayu kok main Expander terus. Yaitu penampakan dari dalamnya. Joke kuandel, ngasih dijuluki mobil kebo ya iki. Enak. Longgar, wes full karek nganggo ayo ndang sacet. Ini penampakan dari belakang ya. Oh, mobil nek mewah iku bagasine ngerti ta. Ono ada dok dhewe, buah ono, beras ono, wis. Ayo mak, pikir apa mak? Ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Mobil mewah, kaya apa iki? Perlengkapan apa yang? Dongkrak kunci wae ono dhewe mak. Oh. Apike ngene. Ya. Ayo monggo. Dadi abane ra glodak-glodak. Wis ana nggone. Plate anyar, pajeke anyar, Mas. Kari ngisi bensin tok. Lunga jeng-jeng. Wis makno penak. Mah numpak iki iso turu wae, ngeteler wasene dwingine pol.
Expander Exit manual 2019 dijual dengan harga khusus kredit 210 juta. Kalau cash 215 juta nego di tempat. Ayo, ndang moro. Sing cerak ndang merapat, sing adoh ndang merapat. Ndang sacet lampune sipit. Ya Allah gantenge ngetita. Celirit. Pokoke full orisinil. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, monyor-monyor, wabung koyok gijure Syahrini, kijengene Toyota Calya G tipe tertinggi 2017. Ayo monggo, plate apa ya? Plate K, manual kamote SRT, ayo ndang satset. Lah ini tangan pertama ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2017 tipe tertinggi. Ki Mbak Nunung ape spill jerone. Ini penampakan dari dalamnya ya. Monggo. Istimewa ya. Full orisinil. Airbag. Kunci double. AC-nya juga double, dingin, ya jok-joke walaupun 2017, jauh apik. Ayo mak, mas, mbak, mbah-mbahe monggo yo. Ki Toyota Calya G manual 2017, penampakan dari belakangnya, tipe tertinggi, bagasinya juga luas, ya. Monggo, istimewa. Yuk, yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Monggo merapat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2018, warnanya putih, platnya lokal, tangan pertama, kamote SRT, putih skincare aneh pokoknya lakone. Monggo sek butuh mobil, ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebulek bisa, Ketanen bisa. Nomor WA-ne Mbak Nunung 082 225 073658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Iki mobile wapi, AC double, wirite pol. Monggo kita lihat dalamnya ya. Nah ini penampakan dari dalamnya ya. Mobilnya nyaris baru, istimewa. Apike ngene. Masere double ya, joke resike ngene. Iki bensine wirite pol 100.000 wis mubeng ser. Oh, asine double ya. Yuk monggo yuk. Hargane paling terjangkau tahune nom. Harga khusus kredit 105, kalau cash 110 juta nego di tempat. Plate K pajak baru, istimewa. Oh, ono gon buah ono, jajan ono, beras ono mae. Monggo satset yo. Nanti bisa bantu Mbak Nunung sampai ACC. Ki pumpung arep lebaran mae. Ayo. Siap mudik lo ya, bensinnya rak wis pol wirit tahun nom. Sigra M 2018 pemakaian 19. Monggo mawon sing kepengen ndang teko ning showroom Pahala Cebulek. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2022 warnanya abu, platnya K. AC double kamote SRT. Yo iki, ini dijual dengan harga khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya wapi, lampunya LED, model terbaru. Monggo. Di sini itu bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah yo siap. Mobilnya sing tua dijolno iki yo. Ora apa-apa, sing nom baku loro dijolno 3 ya ora apa-apa. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Oh ya apik iki dalemnya.
Yang pengen minta gambar atau minta hitungan nanti langsung WA Mbak Nunung ya. Nanti yang balas ya Mbak Nunung, yang angkat telepon Mbak Nunung. Ndak ada adminnya, langsung Mbak Nunung. Ki asene double. Wes mobil nom duwe sithik ya iki. Sigra M 2022 platnya K. Dijual dengan harga khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya kamote SRT, tinggal mancal siap mudik lebaran. Tapi ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya G 2023, warnanya putih skincarean, tipe tertinggi, model terbaru, spion bisa nutup sendiri, lampunya LED, alise wis celirit, apa iki bempere wis sarang tawon, wis pokoknya model terbaru. Dari joknya udah ada perubahan, dari apa ini racingnya terbaru. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Monggo Mak sing nyenengno keluarga, ayo TKI sing butuh ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Di situ ada mobil bagus-bagus, platnya lokal, warnanya favorit. Oh ya, wis ana TV-ne, ana tombol stereo, tipe tertinggi. AC-ne yo double. Wambune wangi. Oh ya. Wis istimewa. Monggo. Wingi sempat kosong, sing tanya-tanya wingi ayo ndang moro ndang satset ndang rene. Tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri. Plate apik, somuni. Oh ya, monggo. Yang pengen tanya mau wes WA-ne Mbak Nunung ya, dicatat 082 225 07 3658. Matur suwun.